Bagong. Kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala menjinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to? Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya mau dipati iki? Piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana, kowe dukani Wang Kulun Bathara Guru. Mati tenan apa mengeda-eda iki? Aku ya ora iso njabut nyawa kok gek mengeda-eda. Ayo wong tok tak jambak kok tak pejet kala menjinge ngono. Enggak mudar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak, Truk? Aduh, oh urip. Bagong edan. Tangan enek-enekke. Genah mules mbok yakin. Aja kok diplintir. Ku iki kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setute larane raja. Kok diplintir lho. Padake gawe ntrontro. Woi, adalah wah kayanganmu rahmat. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima kencang warudayang pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandhara Raja Bali wonten dawuh Pukulun. Lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk? Akeh sangjaning para Jawata Widodara Widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kelawan pengamu ing Salantara. Iya manah kula namung boten mentala kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk. Anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula. Ya, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuh ana bandane, angka loro rusuh ana bojone, angka telu rusuh ana anake. Wis bakal muntap. Inggih. Mula ra jeneng mokal. Petruk ki atmaja kita. Petruk ki anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu, mula ora jeneng mokal yen to kita mbailani karo Petruk Kantong Bolong. Ya mong ngene ya. Gandhara Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, Ulun. Sartane Petruk Kantong Bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada. Ulun jarwani jati ning lelakon.
Penemune Iwang Pikulun jagat Girinata, wong atuwa kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pakartine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat. Bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh ngaten Bu Kulun. Ya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangkadempel. Oh iya, ngestaken jauh. Ya monggo tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagat Girinata. Nggih, ngestaken jauh Bu Kulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Pulun. Ya, wis karya slamet ya Petruk. Bali ana Marcapada. Nggih, ngestakaken dawuh. Iki nek ora gawe geger ngapa ta? Ngapa e, Gong? Jarine tak tarani Rafiae. Mula mabur tiba neh. Wah, lah trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangane dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medhun meneh. Oh, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Ha, kurang ajar ta iki. Gong wis Gong. Mengko gara-gara meneh. Engko iki pedhot dalan ki terus angel eling ngangkat, Truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, ngono wae. Aku talene ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakak. Ayo tangane arep ngapa kowe. Wis ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petruk. Sapa Gong? Kancamu mbok? Kaya kancaku sing parkir nang ngimo giring kae, Tru. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Nek kok gereng ya, Gong? Hah? Kok gereng ya? Buta kae le, hah? Buta. Lho sapa ya, Tru? Mengko pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh, Petruk, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis rasan dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak butuh kae tututi takoni sapa kok. Yo! Petruk. Kancamu, Tru. Ketarane. Engko iki kenal karo kowe. Petruk. Sapa, Tru? Kowe kok ndek kanca gleleng ngene? Mbuh aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Ah kok ana tepung ro kowe. Kowe iki senengane ngapusi tenan. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal kali kula lho. Oh ladala. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta to. Ngaku wae mulane wingi pitik kuthuk kuda modar kuwi